Iki saka keparenge Mbah Haji Kastur sekeluarga. Sak liyane kejaba nimbali awake dhewe sak kanca nanging uga nimbali para kadang-kadang bintang tamu. Oh ngono. Ya kuwi ana adikku Dik Lintang Kairo kang sarta kang masku Mas Gareng Jajak kang mijil saka Grobogan. Oh ngono. Iya. Mas Gareng diaturi munggah luwih dhisik. Karaben menyapa para warga masyarakat kang mapan ana ing getas. Mumpung isih slendro, diserampatke kanggo gumyake swasana no. Karaben gayeng tur regeng. Monggo Mas Gareng Jajak, lama tidak jumpa kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Serampat to, dados. Mas Arya. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da, Yong Cangik, Mbak Yulimbo. Lama tidak jumpa, kita dipertemukan kembali wonten ing Desa Getas nggih Mas. Alhamdulillah awit berkah pangestunipun mepunden kula panjenenganipun Mbah Haji Kastur. Betul. Tak karo nata ambekan. Wah. Kok nata ambekan barang to Mas? Dadi ora nata ambekan pi pengendangé peh nom rasane le ngoyak masyaallah. Loh, itu dicocokkan kawula muda harus semangat, harus prima. Setuju. Dasare Piyai Nom luar biasa pengrawite nom-nom kabeh, dalange nom, sindene nom kabeh. Meratandani guyub rukun semangate kawula muda harus bisa lebih dari yang lain. Betul. Luar biasa mulo iki bintang tamune golekno sing nom. Nom kabeh. Niki wau upama nimbali nuwun sewu Pak Gareng Semarang. Ya 15 yuta ki. Oh iya. Pak Gareng Tralala ya 12 ki. Lah nek aku rak cukup 1000. 1000 mangan jaba. 1000 mangan jaba. Amoh to. Nek ya ora dadi boyo ngopo Mas. Ora perkara ukurane dhuwit niku mboten, ukurane yalin silaturahmi. Sapa sing gelem njembarke silaturahmi insyaallah dijembarke rezekine didawake umure amin Allahumma. Amin. Wis tak bekteni bengi iki gandeng nun sewu kula nek kalih Pak Haji Kastur niku wis koyok putune dhewe. Putune dhewe. Iki mau aku jagungan kalih panjenenganipun Pak Haji Kastur. Sampun jagungan nggih. Alhamdulillah ape dintukno putune aku Mas. Putune Mbah Haji Kastur. Betul. Mbak Ida anake Bu Harti. Aku mau nang kono wis dijak foto, pokoke sesuk kapan liya dina tak celuk rene ape tak entukno putune. Mbok tagih harepan Mbah Kastur. Sik to Mbak Ida ya priyayine cantik. Aku malah gung Masya Allah nek gur sinden jiro 489 kaduan Mas. Cuantik demes besus dasare muslimin muslimah. Jos. Mbak Ida kuwi. Mbak Ida karo Mbah Kastur karo sampean arep dijodhokne. Karo putune Mbah Kastur. Luar biasa. Upama aku untuk tenan karo Mbak Ida luar biasa cocok Mas. Cocok sing ya. lanang ganteng gagah gede dhuwur, sing wedok lencir kuning. Wah. Mok kaya ngono kok gagah gede dhuwur lho. Aja nyepelekke Mas. Nuwun sewu ra umuk ra sombong Bu. Aku mau ke omah ya gede dhuwur tenan.
Lho, lah kok tekan kene kok uru cilik. Lah genah kudanan mengkeret no Mas kowe ya ora ngerti kowe iki. Engko nek teko omah ya gedhe nah. Oh, pengaruh ya udan ya. Lah kandhani mosok ya gak paham. Iya. Luar biasa. Aku daleme jenengane nak grobokan nggih. Pangestunipun kula grobogan Purwodadi, kecamatanipun derekipun Wirosari. Saking mriki wetawis 2 jam 26 menit lebih 3 detik. Alhamdulillah. Berarti kene iki termasuke wilayahmu berarti. Lah nek kene iki wis pokoke Jawa Tengah iki ora nek sing tak tinggal Mas. Wis lah kabeh meh rata Mas. Meh rata. Alah wis meh rata. Awit saka Cepu, terus endi Kedung Tuban, terus Randu Blatung, Duplang wis nggonku kabeh Mas kuwi. Yo gareng ngene iki. Alah wong aku Bang Titil kuwi Mas mubeng golek nasabah. Tak rungokne tenan kok nggur Bang Titil iki lho. Lah sadurunge gareng aku ya golek sampean kuwi kok. Ngono. Berarti ngene iki dioneng-oneng, ngene iki bot-bote pengen menjalin persaudaraan karo golek rezeki Mas ya. Alah ora asline Mas aku. Lho, iya to. Aku bengi iki mau. Lah nek aku setuju aku. Golek jodoh. Karo Mbak sapa mau? Ida. Iya. Wah, apik tenan Mas, sumpah lahir. Apik konone apa ya karewan gelem karo kowe? Alah, ngenyek. Lah wis ketemu berarti karo Mbak Ida wis ketemu. Sing njaluk nomorku malah kono sik kok. Mangsa aku kae lho. Ida aku lho Mbak Ida kandhane. Nek njaluk piye nek njaluk? Mas, kowe kok comel to ngono. Wis bar ngono kan. Yen ngunjuk kopi, teh napa susu ngono. Nyapa kok diobane barangane iki lho. Semangat. Oh, semangat. Aku iku nirno Mbak Ida ya ngono kok. Terus mbok sauri piye? Pun mboten sah Mbak aku ngono. Toya pethak mawon, air putih aku ngono. Lah air putih apa manis to angger nyawang kowe ya manis. Aku terus dilungi aqua. Aqua tak buka tak ombe Mas, gandeng aquane wis mbok ombe, njuk nomor WA ngono ki. Mbak Ida ya. Niki acarane sunatan. Alhamdulillah sunatan, supitan, khitanan, ono sing tetakan. Iya. Tetak kuwi saka tembung tetek tur tatak. Wong lanang nek wis ditetak kudu tetek tur tatak. Tetek imane tatak imane. Bakoh anggone dadi wong Islam sing diislamke. Berarti kaya aku ya Mas. Aku nak wis sunat ya wit SD kae. Jenengan ya wis sunat to ya wis cilikanku kae. Mosok? Heeh to. Wis gerange semene ora sunat lho. Endi? Ya kok Mas iki tetek karo tatak. Berarti nek wis sunat kudu tetek imanku, kudu tatak imanku. Lah, gon dimastani khitan. Apakah arti dari khitan? Kinarya keselamatan. Lho nek wis ditetak, kuwi muga-muga dadi wong sing slamet donya, slamet akhirate mergo kuwi kesunah sunahe wong agama Islam. Amin. Lho golek keslametan. Tetak khitan, enaknya bahasa lainnya apa Mas? Supit ki apa Mas? Supaya untuk barang sing nyepit. Apa? Supit sik aku lali Mas. Iki di live streaming kamu jangan menyebarkan yang sifatnya porno seksual ya. Nggonku gak ono supit Mas, gak ono nggonku. Gak ono. Kene tok aku gak paham aku nek supit. Gak ono. Lali aku. Mangsaku kok tetak khitan. Sunat. Nah, nek sunat apa? Supaya antuk nikmat. Oh iya. Mergo nek wong disunat niku rak diguak sethithik barang iku mau supaya ben lancar ora ana kotoran sing banggrok. Dadi nek pipis langsung sur. Kandhani gak paham jenengan. Oh, gak paham ya? Ngalah nek jenengan gak paham paling sunat wis buru mau mangkat ngono tok wis. Nek aku lho Mas, apa-apa tak teliti. Lho ya sunat yo ngur ngono tok to Mas, gur diresiki pucukane tok. Mosok enek teliti barang. Lho wong sunat kuwi mau perlambang. Perlambange pripun Mas? Lho nun sewu. Nggih. Yang khitan, yang sunat niku rak dipotong to. Tegese dipotong diguak. Secara nalar logika, barang nek dipotong diguak saya gede apa saya cilik? Saya cilik kuwi nek secara logika. Nanging kuasaning Gusti Allah nek dipotong malah saya gede. Percaya ora kowe? Ya ora. Kandhani wong sunat secara logika barang nek dipotong diguak saya cilik kaya kathok dipotong saya cilik. Lambi diketok saya cilik. Ning keneng apa nek khitan disunat diketok malah saya gedhe. Kuwi perlambang wong urip kudu gelem sedekah.
Oh. Sedekah kuwi ora lokak saya kebak, ora kutah saya turah. Bengi iki kaya panjenenganipun Pak Haji Kastur kalih putra-putranipun Pak Badrudin kalih Bu Dwi Puji senadyan to paring sedekah insyaallah Mas ora lokak saya kebak, ora kutah saya turah. Amin Allahumma amin. Berarti kaya aku barang ngene iki umpama wis tak ketok to, sunat to. Iya. Berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Tak swamplok kowe engko. Oh lah bocah iki malah saya menteles iki. Lho nek piye ta jare nek diketok saya gede pralambange kudu disedekahne. Berarti aku kan ya wis sunat, berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Ngene Mas, tak lurusan. Piye. Nyat model nek awake dhewe bertemu dengan orang sing urung pati dewasa, gagasane gur tipis. Ngene lho Mas, maksudnya awake dhewe iki perlambang. Diketok kok saya gede perlambang karepe awake dhewe kon sugih sedekah. Ben rezekine awake dhewe saya sempulur. Oh sing disedekahne duwite. Rezekine Mas, rezekine kuwi ya satu untuk semua, satu untuk selamanya. Iya. Ngono ya. Iya, paham nggih? Paham. Alhamdulillah as-shadaqatu taf'ulil bala. Sedekah kuwi minangka tolak bala. Insyaallah keluarga ageng Pak Badrudin Bu Puji tinebihna saking sial dangkal cinaketno bagya mulya pinaringan panjang yuswa tinebih saking memolo cinaket saking bagya mulya. Amin Allahumma amin. Uga tak dongakno piyai pundi wau Getas. Tuku berase ketan piyai getas kabeh antuk keselamatan. Amin. Tuku beras campur jangan semur. Piyai getas sedaya panjang umur. Amin. Wis eloke urip ning Nuswantara bumi pertiwi. Iki awake dhewe urip ning bumi pertiwi. Ya. Entuk gelare wujude bumi, ditanduri jagung lan pari, diunduh dimasak dadi nasi, didahar iso mareki awake sehat tur bergizi, nyambut gawe semangat tetep ngati-ati, anggone padha golek rejeki muga-muga amberkahi. Amin Allahumma amin. Tak dongakno sing diutang ndang iso nglunasi. Amin. Sing lara gek ndang mari. Amin. Sing joko sing prawan gek ndang ngerabi. Amin. Sing tuwa-tuwa gek ndang tak suwampluk sapa mawon mati. Gek ndang kaji. Amin Allahumma. Berarti ngene iki sampean ndongane Joko ndang Rabi berarti ateges mendoakan saya juga ngene iki. Lho iya to Mas. Yus kabeh pokoke sing Joko sing prawan gek ndang Rabi. Nek aku ora kesusu Mas, aku jek 24 tahun. Jenengan ki? Aku 24 tahun masih Joko durung kambun wong wedok babar pisan. Alah kacek selapan dino nek karo aku. Aku kelainan 2000 Mas. Lho, aku yo 2000. Lho, ya berarti selawe no, kira selawe kok. Ya selawe sok Oktober. Oh ngono. Ya. Wah, lha awake dhewe baraan ya Mas ya. Mosok ta? Aku ya 2000 nek ora percaya mbuh 500 ya ben 200. Lah tapi jarene nek delok status WhatsAppmu kamu sudah bersama istrimu. Kowe wis omah-omah. Lho nyapa? Tik kaya ngono kowe piye? Lho, lah kowe wis duwe bojo no. Apa dinten Mbak Ida gak sido ki malah. Aku mau kondo iya kok malah kowe mbok pamerno nang kene. Bobor-bobori dagangan. Masaku. Gak Mbak Ida, kok anggere kowe sido tenan kono tak tinggal. Hei. Streaming lho. Ora apa-apa, bojone paket aku entek. Masaku. Alhamdulillah. Saiki menyelam sambil minum air. Oke. Kita ada dalang, ada pelawak, ada juga sinden. Waranggono komplit Masya Allah. Dalang mudal piwulang. Dalang mudal piwulang. Yoga saka tembung yoga sing seneng tapa brata manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Sinden. Ayu. Wis ngono. Ya. Ada Dek Lintang Kairo. Masya Allah. Artis Haji Kastur. Tepuk tangan. Ngagem Mbak Lintang Kairo. Masya Allah. Tepuk tanganmu sih khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepoti ya. Oh nyemanggaken. Sepoti sing selindro ca, Oke. Ya, monggo ayo. Hey. Oke yo. Dalu
Mbak Lintang. Nggih, wilujeng dalu Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei! Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Lho Mas. rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong Lah sak desa iya, piye berarti? kok Dhewe-dhewe. iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neng. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, Ah. ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Ya, bapak Penggo. jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak kabupaten sak malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. ya? Kandhani yo. Iya, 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 Wis iya. bayangno kaya apa rupane Jezal. Oh iya. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng Mas dalu Dek Gareng. Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintangi seneng tenan. Lah ngopo aku Kiai. ya seneng lho Mas ketemu jenengan nih Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku Aku Jan. ganteng mesti aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blekne lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Iya enek wedhus, ya. Enek kirik, ya. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. ora Piye-piye? apa-apa. Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku sik sik. Kok iso Sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar kuwi dalang kuncoro, dalang kondang, Amin, dalang Nggih, leres. hebat, Amin. Ya. tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso rada? Lho, lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae. Alah. Lah gemagus Lho, lah. lho, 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 lho. Lek Ra per- deleleng ngono kuwi. Ra lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Leres to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik, aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya Ganggu belajar sementara nomornya Om disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok nggih. kira dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi, Mbok kira iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Jelas aku nih, Mas. ngentek-ngentekne sinden, kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Lah. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nok? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ning ora ngene wae ngene. Pripun, Ngene, Mbak Lintang, Dalang. padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak rebut. Ya. Ora saiki, besok wis dewasa. Ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Ya, bener iki. Kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe Nggih. milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ah. Ya berat lho iki, ganteng lho aku masam. Lho. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Aja ya nduk, aja. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rodok bagus, Heeh. laris engko rezekine akeh. Heeh. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh, raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus Kang. piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya, Mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, pamane karo dalang Lek piye karo upamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih, Heeh. raben. Oh.
Tenan. Saestu to Mas Dalang. Ora, lha nyatane aku durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah ping telu rabimu. Lambemu. Bisa ping telu ndak ya satu untuk selamanya itu. Lah itu Oh ya bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek Satu. sah secara agama dan negara. Iya. Sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Yo. Beh, jan angel nggih tiang niki nggih Mas. Jane keng pundi to tiang niki jane? Oh, kandhane aku imbah, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih, Salam-salam sih, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek, Tumplek tek meringking. ngumpul dadi siji ya nok Iya, ya. betul sekali. Ditungake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupeda, banyak rezekinya nggih Mas. Sik, hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho. Hah? Amin Mas, piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Mangga ya. Nggih, ada malam hari ini live-nya banyak sekali ya. Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 23 24 25 26 28 Kowe ngitung tenan pura. Kowe ngitung tenan pura jane. Lah, iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora percaya hitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kuwi percaya ora wis to. Ya 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar, lagi hebat, lagi kondang kuncoro. Mula sing streaming oke. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Alah padake cepete piye aku. Upamane dalange bengi itu juga bersalam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak ngono malah luweh kok iki. Ki dalang Gareng penonton Jajak. ora ngene iki, Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang. Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur ape dintukno aku. Nggih, Lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malih aku kleru ngene iki. Alah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe grogi. Ye, aku mbok nabut Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dalang? Wah, sik. Adik Namanya Re. namanya panjang namanya. Namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya Nok, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah lah kok coba mbok takokke nyapa to. Wis rasa sok paham dhewe saiki aja saiki aja. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request Iya. ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa Nok? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya, iki mau- Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak aja lali podang kuningnya ya. Oh, Ngoten. mau saking ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, mau kula pun Nggih. dikeruyuk teng mriku. Iki mau ya ana pambutan burobah iki. Robah apa? Ibu? Rombongan gibah. Iki yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki siap. juga sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Ibowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki coba gedeng kapilut kangen ing ati, oke.
Terus iki meneh iki. Oke men, Mas. Lagi. Wis. Oke iki ono iki. Mun. Napa? Bayu malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gering Taman Sari. Terus iki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo. Pokoke gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo udang kuning dibawani sih. Natian wujud temong peksi agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan yang menerjemahkan. Aku lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso no iki. Alah turah gamping. Apa? Apa Nadian jare? wujude mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Oh iya. Wah. Peksi manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine lah kok ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis. Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh ya, ini. alhamdulillah. Hadir semuanya, Sugeng Dalu, Om Karno, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya yuk, kuwi. Mas Karno iki ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halos manis tur merak ati. Artinya, Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pas iki ra mangkat alus, halus. Halus Halus. dan manis. Merati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah, Paham nah aku lulusan sastra kok. halus, manis dan mempesona. Mempesona kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus. Selingkan kula Wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah. Aku kok, Dek. Jas. Lulusan isi ya. Oh iya. Isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus Golek isi podang jenar. goleki si podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. oh, jenar ki kuning. Jenari kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki Pak Deku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu
Iya, widodo Wilis jenenge Wilis. Padeku. Wilis ki Ijo. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis ijo. Alah lah iya ijo Wilis ki. Jenar kuning, Wilis ijo. Abang nyabrit. Iya. Nggonku ora Mas, abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Ojo nyawang aku go. Ora ngger nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Ibu nyapa mingkur ijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Ibu bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapa iku melu-melu sing menerus nyapa to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi tamba. Buka celuk ya. Nggih. Dijogeti engko kendangane Gonggo Minor. Yuk coba kaya ngapa ya. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang bebeng-beng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Khas Tulungagungan. Ya. Katon
Dik Lintang jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh. Suguh, gupuh, lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga luar ya. biasa, luar Mas. biasa sekali. Nek nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih laras wonten rawon, kerupuk, capar, daging. Ya kuwi sak anu kowe. Cah yo sembrono. Yo sak piring. Sing dikarepke iki maksudku sing dikarep beragam Mas. sing dikarepke maneka warna ku yo kejaba ana rawon mau yo ana asem-asem. Terus garang asem. Terus ana opor. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok tak aku karo nek kuwi mang. Lah ya, kok aku ora nyawang lek nek kowe mau. Dede lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Dik Lintang, niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kanjat nggih menika Mbah Kastur. Yes. Jenengan satu kali lagi sesideman. Oh nggih. Tadi mumpung adik juga request sinarengan juga nggih, Mas. nanti iki mumpung cek gamelan. Oh nggih, gamelan. Mumpung cek dulu. gamelan, sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye kae? Oh, ngoten. Terus tresno sesideman. Oke. Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. Urip ana kota gedhe kawita tukane amasa di sini kawi apa wae senadyan sasi
Dek Lintang duduk dulu istirahat dulu, Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Niki wau karya besar Ki Haji Syukuran Suwondo. Leres saking Blitar. Blitar. Sisi Deman.